aku lagi maca pisane Mas Hirman. Sinten man yo sawu yo ora. Lanjut. Mangka iku dadi katras nganku Wes kudune bersyukur lho, sering kowe tak hadeni Cinta. Iya. Sampai kali Mas mawon, Mas. Wes pembinaan. Wis wira keteng. Dadi ati mengke ramban kedua, nuwun iki menika kelinci ucul. Yo, buka celup mangga coba kaya ngapa. Unjuk Pak Suhardi kang ado-ado sing saking Surabaya tadi juga menyusul anggota FMA ya Le. Nggih. Mau nyusul matur nuwun ado-ado kan Surabaya. Ayo. Yuk, lanjut Dik Cinta. Ayo.
ingkang sampun ngaturaken nggih menika dadi ati muga-muga manten lanang karo manten wadon dadi atine dadi sawiji. Ya. Nah, nganti ucul pepindhane kelinci. Ya. Mbak Yupi kali Mbak Ranger. Ayo, berdiri semua berdua ya. Ngirit mancing delak mongso hantu jum mancing. Lho, bubar iki Mbak Lucy, Mbak Dinku. Top. Yuk, duduk. Ya. Selamat pagi Mbak Yovika. Selamat pagi Mas Akbar. Selamat pagi Mbak Ranger Melediana Putri. Selamat pagi Mas Akbar. Waduh, aku rong minal aidin wal faidin kalih panjenengan. Oh iya, salim salam. Oh iya. Minal aizin wa faizin wa malak batin ya Mas Akbar ya. Yen aku duwe luput linebura dina fitri ya, Mbak. Nggih, kula sami ugi nonton nggih Mas Akbar nggih. Nggih, mriki kalih sinten mau? Kalih Bapak. Amin. Nggih. Lho kok amin piye to? Ya maksudnya niku tesih ditutne kali wong tuwa. Alhamdulillah. Maksudnya iki ditirakati kali wong tuwa. Nggih. Iya, Mbak Yovika kali Kalih Ibu Thomas. iya. Ya apa to dandangu-dangu? Ya. Ayo. Bawa ya berdua bawa. Ya. Bebas bawanya berdua. Ayo. Apa? Mati Mas. Apa? Ning kula mati Mas. Malah mati piye iki? Ya. Ya, sampun. Sampun to nggih? Dientekne nggih Mas. Ayo. Entekno Mas. Babanipun menapa? Bawa sesedeman Mas Akbar. Jos cocok menika. Nggih, betul panjenengan. Selindro ingkang rasa. Ampun gagas durung ditengker. Ayo, sing anu sih, yang kakak dulu Mbak Renzo dulu. Oh, aku dulu. Iya no. Oke. Kakak. Kakak biasanya untuk kakakmu. Iya. Biasanya sayang. Sayang kakak. Udah. Oh, ini mau guyon. Iya, guys, iya. Wiwi. Ayo. Menang. Iya. Wiwitane andrek sapeke Genti adik. Ya Bika. Ya, kakak adik. Itu Sowan menyang kutha gedhe ya Bika. Terus? Selendang kuning kang saking
Ranger ing wasesa ngumro ya ngumrum marang bendara Ayendel Segamu Mbak tak cak omong-omongan. apa Iki aku nate membaca buku ya cara mempelajari karakter wanita itu dari jawabannya. oh dari jawabannya Aku nak urung tahu serawung karo Mbak Ranger to. Aku pengen roh karakter Mbak Ranger. Ki upomo lho, upomo ya. apa iya upomo apa Upomo wis lupakan penonton, lupakan konco-konco, lupakan netizen, lupakan umpama wis duwe calon, lupakan calon dan lain sebagainya. oke batas nyapus pokoknya Wis lupakan lupakan. ya Upame kodrate Gusti Allah panjenengan iku dadi bojo kula. Panjenengan njaluk mas kawin apa? aku Heeh. aku pengen mas kawin 30 gram emas 30 gram mas. terus mobil Hyundai Palisade wis kuwi. Terus Oke, meneh. ana tanah 1 hektar Apa? 1 hektar Oh tak kira lemah saksa. Lemah sak hektar. Kuwi emas 30 gram mobil Hyundai heeh karo tanah 1 hektar tanah sak hektar. Saiki nek ayo Rika, Nggih. lupakan calonmu, lupakan lain sebagainya. Upama dadi bojoku, sampean njaluk mas kawin apa? Kula Nggih. nek kula nggih saling maringi Mas Sabar mawon. Nah berarti kalau Mbak Rangel itu adalah nek Mbak Rangel itu tipe setia. aku setia Nggih, mergo njaluk sing apik iki malah setia. Wong sing setia iki malah jalukane sing dhuwur-dhuwur. Pengen delok pengorbanane wong lanang kaya ngopo. heeh Karakter panjenengan niku. begitu ya Nek Mbak ya bika menika karaktere sabar. Mas kawine monggo. Dadi sok upama omah-omah, upama ana gegeran, kuwi langsung eling karo mas kawine. Upama sing lanang nesu nek ngene. Oh, bojo ngono. Wis iki Mbak Yoga kan nyedak karo muni, Mas kawin. Iki kan mas kawine, ngono lho, mas sing tak tekne. oh ceritanya loh Ayam. Terus kok iki mau? Heeh. mas kawin iya untuk mas kawin Ayo, ya Mas. Mas. Dia Sulestya pijer ngincake alis Anu ya, terakhir deh ini. Ayo, bareng berdua. Ayo. Rumah kesana berdua nggak sih bareng? Ayo. Terus, ayo terus. Ayo. terus Ya. tresno kasih demam Yo. Luwe bersepan
Ayo, yuk lanjut ke. Husni